Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangaken nami kula Ines Waryadina saking absen 16. Macapat pangkur laras pelok patet 6 titi laras lulu mingkar mingkor ing angkara ci akarana karenan marti siwi moneng cirolu sinawa resmine kita cinemo patmo sinubo sinu karto lumomonam luro lumonam kang tumrap ing tanah Jawa cirolu luroji ageme aji matur suwun.